Pemanasan mangewi. Aku yang aku iki ora sumpah ku nek ono njaluk aneh lho sumpah dong. Gak ono sing kendang iku, kendak arek nomongan. Nah, kan gak ngerti. Nek kono kan sing koyo njaluk dilajuri, koyo njaluk apa ngono. Nah, aku kok njaluk brak-brakan koyo. Yo. Pokoknya kayak iki engko masa ngene tepat-tepat kan sing ngeruk lagu iki ya koyo ya nek ngomong lho ya. Engko pedhe ro kok ayo. Berarti nek ero berarti nek jadi angklung selongit